Ah, saya kowe jadi patung. Oh, kowe kok karo aku jonggrang dadi patung. Arep tak isik-isik lur. Ndak ane ana sawangane. Menengo wae jonggrang. Ya ora ngono kuwi to. Aku patung. Ya, waduh. Nah, bener to nggih. Patung kuwi menunggu aja tel-telan. Ya ga aku nek mbok ngono ke. Ah, patunge. Gandung. Biasanya gue kelakon kono kuwi ana wisatawan sing arek teko lho, Gul. Heh, wisatawan kuwi tujuane ning Borobudur kan lho, Gul. Lah gek ngapa? Gecek ngrogoh candi. Heh. Iki wis ana candi sing wah, lah tah nek ngono anu dirogoh candi tak resikane se. Mbok engko reget. Wis ora sida ngrogoh aku. Ora sida ngrogoh. Wah, nek ngono tak wakili, tak rogohke. Wong tuwa iki. Oh, nek bocah yo ngerti panganan. Oke, apike jajakno wae cah. Ora niki gek. Mbok rumangsani sampean wis umur wis sepuhno lho. Masa kokean pola. Lah mumpung isih iso polah, aku arep polah sak katokku besok nek wis ora iso polah men dipolahke anak putu goblok. Siap. Mambu lemah apa mambu jeruk barang. Isih doyan pangan. Minta lagu. Lagune manut. Penyanyi ini lagu ini. Orki lagune manut manut. Udu nek manut. Manut, manut. Penyanyi. Sampeyan kan jenggilani to. Amit-amit jebung bayi. Aku karo melu maca ne. Lis, karo wetenge biasa sok. Karo wetenge biasa sok no amit-amit jebung bayi. Amit-amit jebung bayi. Tak melu maca. Tak maca ku lha aku. Iki tulisane ning kene. Lah iya. Ya ngopo ngmati kene? Lis, ecekno tengeng aku tak ingeri. Gawe gawe Mbak Jariman ora gemlung kok idonono. Heh. Kan iki kok. Lek ora. Waduh, jaran erek rakit. Lagu ini kagem warga Sardiono. Oh, lagu ini kagem warga RT 04 saking Pak Sardiono. Sampun wonten sasmita Pak Dik. Mantene pun siap. Kajenge siap nggih kajenge mboten kajenge. Eh, ge arak metu ya, Mbah. Eh, lha kurang metu. Maksud iki arak ndene iki lho. Oh. Tak ditokke. Rumah aku ngisor wis mengetokke nek aku. Sembra. Ora jenangel iki. Sing tak tokke apa? Hah? Lah isi wis dilek kok ditokke iki lho. Aja sak isine kok nek tuwa arak kepiye kuwi? Heeh. Besok men dipeneki penyanyine gak oke iso. Ha. Sing arep menek kok ngono ki sapa? Lah ora butuh. Eh, penek karo didak-idak ngono lho. Iki do mingkem aja ke dalange men ketmoro. Sik, sik sak durunge sampean akon aku sik. Sampean tak kon mingkem iso ora coba. Aku ku tak mingkem. Tak mingkem ke 2 menit piro rasane selut-selut kaya wudu arep jedot. Kene yo akon. Kek kae salah kami tenggengen. Men kek assalamualaikum. Urung ya. Urung. Sampun wonten tesala Mas ta, mbok bilih sangi kanca-kanca Banyukurung kasuwun semene sak mentawis awit menika Isang pinang nganten sarimbit, ngini pun ngati salero ngaku busono sampun porno. Kayak dalake tak omongan iki pak. Saya tak omongin lho. Janteng. Iki paguyupan Banyukurung. Banyukurung kok Banyukurung? Kamu Banyukurung.